Kolo-kolo dadi juragan Ki Ali kolo-kolo dadi juragan Ki ayo kocori Wow. cepet kui lah bener. Ojo sampai kelewatan. Iki bibit seledri nih dek, kolek diresiki kali daru maneman ki wis wayahe iki. Tomat kok bentuknya kayak ngene, koyok Pinocchio iki. Antik. Perkembangan Lombok Aceh 55 hari setelah tanam, H50 HST setelah tanam. Oke. Di Lombok Awe Aceh. Perkembangan tomat servo umur 75 hari setelah tanam. Lumayan, saudara.
2 keranjang. Monggo pendet mriki. Lumayan cantik-cantik. Monggo, Mas. Parane, Mbak, monggo. Saniki sak bongkok ageng. Infonya harga buncis pinten.
Nanging ngalam donya ki ngomong karo Gusti Allah kok. Nggih. Sing penting nindakake temen. Aja ngapusi nek ngapusi ora nek ngapusi ojo. Ditolong kono nek males nyolok ojo. Pikiran ya ora juga pening-pening. Nek mau mikir pening ki ndadekke darah